matur sembah nuwun terima kasih. Pamundutanipun Pak Kepala Desa. Nggih, niki enten pamundhut Jeng sik Jeng. Ije. Saka Pak No Sate, kami sekeluarga mengucapkan selamat tahun baru Hijriah. Nggih. Semoga Desa Moyoketen selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Buat Pak Kades beserta perangkat semoga selalu sehat. Saka Pak No ngersake gubuk asmara, nggih. Mbak Puri. Niki wau dari panitia wonten sing ngersake anu Jeng. Podang kuning sing ditembangke kalian Mbah Tambir. Mbah Tambir. Perwakilan dari panitia. Mbah Tambir. Diaturi minggah nggih. Inggih. Monggo Rek, Mbah Tambir. ayo rek. Mlaku-mlaku neng gunungan. Rek ayo rek rame-rame Monggo Mbah Tambir. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Ngalor gitu. Ngalor gitu masih ngomong nyanyi lagi lagu. Sopo ngerti. Sapa ngerti masih bawa lagi muncul. Kenal arah efek golak kendal bulan. Wah, jan wis hebat banget iki. Sugeng dalu Mbak Limbu. Wilujeng dalu Mbak Tambir. Ngapunten iki kanca-kanca panggah jagoku kudu kowe lho. Padahal jago ora tau didu kok kabruke dos pundi nggih. Alah, yo dijajali dhisik dilangkahne no. Lah nggih. Niki lho enten priyayi putri sing Enten ayu-ayu kok. bidadari kalih kok dinggurke niku pripun Menenge Pak pripun? Tambir? Lah sing wedok sing pundi niki, Pak? Niki sing wedok kabeh. Madhep pemrono to, Nek Pak. tesih SMP pancen tesih kraket, Mbah. Lah kok padha ngene kok. Madhep ngrikol, madhep Lah ngrikol. karo mburi iki padha. Lah nggih to. Rika. Lah nggih, pripun? Ngarep-ngarep mburi niku nek wis lampune dipateni padha. Padha. Kok mosok padha rasane ku ya beda. Ah semen wong tuwa diapusi ra apa-apa. Niku wau Pripun? budal keng dalem jam pinten? Kula jam gangsal. Enjing. Konten. Kok yo mbah. Pun Pak Eko niki pripun niki? Pun to jenengan Kuning omongan ini bebas. kan badhe Omongan. boji. Oke. Diomongne bab napa niku nggih? Niku wau panjenengan pun mundhut pirsa saking dalem jam pinten? Jam Oh, 5. nggih, jam 5. Mbak Mimin yo di Nitih napa niku wau? Anu brangkang. Ya pinter jawaban niku. Anu niki lagunipun panjenengan Podang Kuning. Nggih, Lho pas pripun? tale nek dijajari ak dhewe. Lah ya angger podang kuning permanukan kok awake dhewe ya. Oke. Niku wau derek dibawani lho karepe Mbah Lurah. Monggo. Nggih, Lah. bawono. Nggih. Bebas Gentenan lho Mbak nggih. Nggih. Mbak napa Mas Mbak. aja Niki kereng-kereng. mengke limbukan ngantos jam. Tensine kok langsung mabel kereng-kereng. Anu tapi jejer Mbak Mimin. Oh, Mbak Mimin. Alah, serasi banget. Pantes apa ora ta Lur? Pantes. Wah, nggih. Channel kasepuhan niki. Nuwun sewu, Mbak nyaman suwun sampean jenengan nyuwun lintingane sepinten, Mbak? Oh, lintingane. Tintingan. Nadian sama Nadian. Ya sampean tembang niki ae. Lho, tandane kan ninting. Guyon, Pripun lho, guyon, guyon. Pak Tambir ki jan. Nadyan wujude mong peksi. Layak kok ya tepuk Ngelak tangan tale. Mbak Tambir. Hebat hebat. Becik swanten. Niki suarane wong sawan mriku lho, Pak Eko. Wah, mboten. Lho, jenengan jajar sinden kaya kula rak bathi to iso didemok-demok. Nek ro sinden sing mburi kan mboten kenging. Nek kalih kula jenengan napak-napake puro. Oh alah. Mbok kula nggih diobrak-abrik. Lah aku awang-awang nek sing kuwi. Awang-awangan. Gawe talining bronto. Panjenengan persani to Kang Mas. Nggih. Kula caket panjenengan deg-degan le Kang Mas. Piye Mbak Tambir? Wanget to Pak Eko? Anget. Bacik enom iki susune niki. Pak kok piye ta le? Mbok Ya, anu anu, ya baru bener dah. kok iki mantan begenggek niki mbok ra ngono to Bro, kok murah. Gundulmu. Mungkin ada gula tapi sudah gula. Aku arep rupaku ra madolke nek babakan kok ngono ki ya nyunuk ra gage-gage kecop Nek dibayar bayar ya gelem to nek bisa. Mosok dosa digerengi wong sak desa ra bayar. Tak ratanane bedak meri. Oh, nggih no. Ya sing ngene ya. Os.
Mas. Lah kok urung apa-apa wis memeti iki piye to? Lho, kira mudeng sunai Rasul kok. Nek wong lanang pasif, wong wedok sunai menawarkan diri. Ngersake mboten, Mas. Lah kuwi rak sing asli. Aku urung jamu lho, Dik. Mengke kula sing aktif, Pak. iya. Halo semanganis turmrak hati. Wonten padheran kula menika tuwuh wiji panjenengan lho, Kang Mas. Menika kula mlayu. Ya cara untuk mudun titik. Kang Mas mriki mlayu mriki. Ya ampun, ayah karo bapak mesra banget. Ayah ya karo bunda. Wis Kok cilik ayah karo sak. bapak. Ayah karo bunda, bapak karo ibu. Umi karo abi kok ayah karo bapak. Budayamu literatur budayamu kosakatamu ning ndi? Lah kuwi bapak karo ayah kok. Wes wenggon kula lono. Kalian kula peteki nggih, kersanipun sayahipun Ica. Rada mburi kene aja. Injih disebut Kang Mas. Pun mboten napa-napa padha plantangane kok. Wah. Penting ra konslet. Men petuk men. Goleki si podang kuning Ebo bunga engatiku nyanding bisa gawe tombo Langgamipun sekalian nggih Pak Tambir. nggih tapi nggih Sareng-sareng. sareng-sareng Napa direncang kalian Waranggono kersanipun Warati? boten Napa? jenengan mawon. Oh, kula ke mawon. Nggih. Nek kalih kula 20 mawon. Ngurang menelek. Lah duweke 17,5 ndak. Mboten napa-napa mengke sing 3.000 mangke parkir mawon. Oh. Lho ya, ora ngoyo. Lho, Lah, jare kok wis wong wedok luwat. pandai bersyukur kok. Nek ora Oh, pandai iya. bersyukur mbok dikai 5 juta sedina ya entek. Entek. Wong wedok iso dadi daringan. Mula Oh. sing syukur nikmat aja kufur nikmat. Ndak Gusti Allah duka. Bener, bener. Monggo bener. Pak. Buka colok nggih. Nggih. Endi sing sampean gandrung sing endi? Nek sing ayu niki nek segemati kula. Sing wedok Niki asli wong kasih wedok- niki. Niki wedok ngetekke sertifikat. Oh, Lah iya. kok kira aku rayap kok sertifikat. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterang gonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Welokae tak suwut mbok aja ngece podang kuning gawe pikirku kome celelek ireng tambah gawe manis hati bunga biyen kelakon dadi bojone Kita ayub ke mas, ayub.
rasa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggo lek isih tak sayang mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi tak suwut bojo ngece podang kuning gawe pikirku komes seleret ireng tambah manis hati bunga yen lakon dadi kowe yen si podang adut-dut hati kebranan ora mendung hatiku dan soyo todro tak teranani sun pikaku luteko Pak Tambir sampean suarane kok apik. Alah apik niku lek tontonan. Lho, tontonan tenan lek niki. Ngapunten guyon wae kok nggih. Berarti sampean ya tukang nembang no? Mboten. Lah kok iso nembang? Diwarai ini kok Mbah Lurah. Oh, duh. Ora mungkin mbari iki piyine naknu mosok iso nembang. Mboten. Ayo. Ngapunten niki mboten kok ateges kula niki pamer nggih. Nggih. Mboten ngapunten. Kula niki lelek nggih dalang. Oh, tapi dalang jedor. Ngapunten, nek tiap malam Jumat mboten bali lagi. Lek jedoran niku kok ngelik-ngelik ngoten niku pripun, Pak? Sampeyan iso to? Gitu, lek artine nggih dukon wong tulisane. Oh, umpamane jedoran ngangge nada sing rada dhuwur niku. Dhuwur-dhuwur ceplok loro Pak eko. Rada diek mawon. Dipraktekke ngoten lho, Pak. Dipraktekne titik ya, Jal ya. Iki jeng mimin karo jeng April. Kersanipun ngertos. Ben ngerti. Klatenan mungkin ndek enek ngono lho. Oh ngoten. Ayo jal jedoran piye? Yola elo yola elo ilaha elo la yola elo yola elo ilaha elo la. Nah, nada tinggi. Ngono. Wah, jedoran. Ya, Niku ngapunten. namine napa, Pak? Jidur selawatan. Oh, Cedo, nek dhewe selawatan. Laras Madya. Nggih, tiap malam Jumat intinya kan nguri-nguri budaya Jawi Amin. Pak Eko. Cocok, Nggih. Terima kasih Pak Tambir. Nggih. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih. Nggih, matur Gentenan nuwun, nggih, ibu-ibu, sukses adik-adik. nggih Pak Eko. Terima kasih. Ngapunten sangat, Mbak. Nggih. Nggih. Sembah nuwun Pak Nggih. Tambir. Sembah nuwun, Pak. Sayang seno le Pak Tambir. Sayang mboten. Sayang Ngono kok yo. Lah. Alah Pak Gur. Kulit do kulite kok ya gene ra apa-apa. Anu sing ngesake Mas jenengan. Sing gendar ya ngersake. Ra apa-apa Mas, kulit do kulit kok ya mbok ra dieman esuk mati ya bosoke kok. Ya nganggo angger-angger kok. Jare ngono kok ngerti agama mati ya bosok. Lah niat kula kan persahabatan. Didukani karo Allah Subhanahu wa Niat taala. kula niku sedekah dana driyah. Lah nek mriku iya. nyaman kan sing salah senes kula. Oh iya. Dono ki dono arta, sedapoe dono arta. Ngono kuwi lho tenaga kok dono kok raga iki kok enek. Kok seneng
Jadi ya masuk akal ya lah. Lah nggih. Sok ya basa lek mati yo. Lah nggih kok emanemen kok dadi wong mbok ora cetil-cetil. Oh. Iya betul. Aku lho anakku telu bapakne rolase santai ae. Lah ngapa ngono? Ayo diteruske. Nggih. Niki enten pamundhut, Jeng. Nggih. Pundhutane nganggo pelok barang aku Ririn. Ya. Ririn ama Mia Aprilia. Ya. Dua ya, Jeng. Nggih, Heeh. monggo. Iki sinden kula. Mbak Ririn kali Mbak Mia Aprilia. Aprilia. Nika tasih kenyang sedaya nggih. Mboten sampun putra setunggal-setunggal. Oh, sampun putra. Ya. Tol cae nak cae catol cae jinggo. Kontol jare banyak doke bajul kari siji. Oh jae nak jae jatuh jae ji. Kontol jare banyak doke bajul kari siji. Abang-abang sendiri lonco. Ketan siji kuburan mayit. Tapi abang utang-utang. Pada kubur kepelai duit. Aku senengku jeng Apri Mimin ki mengikuti suasana. Rin. Dalam. Awakmu joget panjenengane yo bisa joget. Nggih. Ya, awakmu nembang panjenengane yo iso mengikuti Malah tembang. saya Mbak Apri. Heeh. Mbak Mimin ora. Nggih saya. Saya Mbak Apri ngalemi mbok ora setengah-setengah. Wong Nggih, tanduran nggih. sumben kok ngalem setengah-setengah. Nggih ngapunten nggih. Meskipun bohong ning ya tetoke ngalem aku. Derek tepang Mbak Ririn Nggih. kali Mbak Mia Mia. Aprilia. Heeh. Lho lek sindani ngene iki lho, jenenge Ririn. Ririn. Mia Aprilia, Heeh. Puri Ratna. Sindan kok jenenge Sukimin. Ya wis dhewe kok Iya. kon padha. Iki mau enek sing ngersake pisan peloke barang, Nduk. Napa? Dadi ati Dadas uga ana. Nggih. Karo langgam jenang gula uga ana. Ya. Iki jenang gula iki pundhutane Pak Basuki. Pak Basuki iki ben ditembangi sinden-sinden Pak Basuki iki ya mengingat durasi ya. Sareh-sareh waton pikoleh. Ya. Mangga bawa rumiyin. Dibawane nggih mboten napa-napa. Apa langsung? Ora ya ora apa-apa. Ora mawon nggih. Langsung, nggih, oke. Ya. Didhisikke saka langgam jenang gula mengko mlebune dangdut Jawa ning kene dadi ati. Neno anu umpamiya saged sak garis napa sak anu nggih Mbak Apri napa Mbak Miwin ngikuti mboten Oh, napa-napa. jeneng kula tetep sindan bakoh kok ya dadak ditari pisan. Baku. Bakon niku nggawa Bakoh ki standar. kuat kok. Kuat. Lek ngen kula niku tangga desa niku dusun ngipik niku anu bakuh. Bakoh iki. Yo diaturake. Neno. Buka celok niki. Iya. Tangkel to, Pak? Nyeluk ngono kok banter men. Sareh-sareh ngono lho. Buka celok niki, Pak. Kesaren Lah pripun? umum. Yo. Pak Bas, niki tak aturi. Apa lali marang aku iki Kang Mas nalikane nandang
dangdutane Jawa, Mas. Kendangane nggih nganggo Jawa, kendang beme. Tanjake kendang bem. Jan enak tenan ya. Tunggal pamundutan dipun aturaken Pak Eko. Terus nggih, Jeng. Niki enten pamundhut saking kadang kula nggih sederek kula dulur kula sing mapane wonten Amsterdam. Wow. Amsterdam, Belanda. Oh, Belanda. Oh. Pertakan menapa? Sik, tak wacane dhisik. Ya niki Sik. Sugeng dalu Pak Dalang, nggih dipun tepangaken kula Oka Wibowo, Mas Oka Wibowo. Iya. Kula saking tlatah Amsterdam, Belanda, kula badhe nderek nguri-uri budaya Jawi. Menika kula nyuwun utawa request gendhingipun Caping Gunung. Nyuwun dipun tembangaken dening Mbak Ardia Diwang Probowati. Menika kula aturaken kagem para sutresna wayang wacucal sedalu natas Nuswantara nggih. Sugeng hamirsani sugeng midhangetaken. Wah, enten tali asiye sing pun mlebet wonten rekening 700.000. Alhamdulillah. kena nggo Ayo lek iki ya bagianku no.